Assalamualaikum. Halo, ya Allah lahir batin teh. Oke. Pirang dino mudike sampean? 10 hari, Mbak. Wah, 10 hari pemirsa. Kita yo ambek lahir batin aku. Karo teteh. Jualannya wis mulai dari nol. Iya deh. Ceker apa bakso? Aku ceker aja teh. Ceker aja. Seneng ceker aku. Iki stoke. Ini ki anggar sekolah. Ceker. Anggar sekolah mulai lagi jualan. Oh, gini wakeh pemirsa saya. Ini nanti sore ya teh. Poci. Oh, ngono. Kulaan sih lagi jualan teteh. Yo sampai entek. Ya arep entek pemirsa. Kangen aku. Biasa diluk-diluk rene. Ayo. Oh, iki pemirsa. Mantap. Nek gerobake sampai salah ndi, Teh? Gerobake wingi pas mudik. Oh, nang kono, Mbak. Oh, nang kono. Heeh, Pak Nandar. Dititipna kono ya. Cilok. Mantap pemirsa. Seporsi 5.000 warak tenan wisan. Ya, isi ayam suwir. Dapet tuku cirambene wis entek. Teh besok ya. Iya. Wis sampean kulane diingi teh. Poci tulang rangu. Tulang rangu. Iya. Aku penasaran tulang rangune lho. Pengen nambahin culing, mantep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelku, channel YouTube keluarga Mas Gopin. Halo pemirsa, iki mang ceritane aku anjen dilihat karo teteh. Baik, aku udah pulang, Bang. Alhamdulillah. Ini kan aku WA wonge aku pelar batin. Yang kok tegelan nang omahe. Teteh situ kan bagol pemirsa yo. Terus aku mang terusan dolan lahir batin karo tuku dagangan teteh. Kita dono karo pemirsa. Cilok guang pemirsa. Engko tak dono pemirsa kamera belakang ben jelas apa sini cilok guang. Cilok guang ana tulang ajine iku tulang rangu ya pemirsa. Kok tulang rangu. Iki ana tulange ngono lho, tambahan ayam. Oke, tak dono sik pemirsa. Mantap pemirsa. Iki asine 5.000, aku njaluk imboh. DKI nambah 2.000 dadi iki 7.000 isine ngene iki pemirsa. Ya ajine terus dijagar ana tulang rangu iki nek ngarani apa yo? Niki lho, tulang rawan. Mbah pemirsa. Oh, iki nggone teteh. Terus iki ana jagar, pangsit basah, ajine ana aji, terus tahu isi iki. Iki ana tulang-tulange pemirsa. Tulang rangu, celok tulang rangu ngomongnya ngono. Mbak, ana celok tulang rangu lah. Iki njajal ape tuku cirambe sing gak pedes mau juju gelem nek ora duwe entek ngono. Oke pemirsa, kita eksekusi yuk. Entek pemirsa. Bateriku entek. Oke pemirsa, kita makan. Ki mau tak dono seperti apa yo. Iso ngojo tak kamera ngene iki pemirsa. Tulang rangu. Yes. Guys, wah kecepatan aku pemirsa. Yuk bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rusakana wa bina adzab. Kita ngojo tak ngenekno ben ra pemirsa. Karena aku mau tak tinggal sholat sik jadi nyusut. Oh pemirsa. Iki ana ikune. Suwir ayam suwire.
alhamdulillah. Tulang rangu ini lho pemirsa, balung ini lho. Tulang rangu nih. Yo mbek silaturahmi yo mbek tuku dagangane ya pemirsa. Wis tak anggap dulurku nek aku lara wingi kae aku digoleki apa diteliki pemirsa gak rumahku. Kuwi malah wingi wonge mudik nang Bogor iki 10 dino pemirsa. Mbak aku arep lahir batin tapi gak ro omahmu, Mbak. Nek sampean dodol ten aku tak lahir batin karo tuku dagangane sampean. Yo Mbak. Kakek iki Bogor ndi gak lah, pokoke meneh iki wong Bogor. Tekan tok wong kene. Pemirsa. Aku seneng cilok timbang maksudnya favoritku cilok daripada yang lain. Favorit aku cilok. Kuliahnya enak iki tapi terfavorit pemirsa. Tuh. Terus iki ana pangsit basahe. Mantap. Mak be pemisah gak sengaja suaranya. Tulang rangu. Nek cucu mah tak tukang ayam. Karena Aci kan kenyil-kenyil dia gak sepiro urung pinter anu pemisah. Yuk gak seneng asine memang. Dek ini. Ini tasak mono senengi malah nek bakso juju bakso. Jadi Aci gak sepiro seneng nek jujune aku wah mantep seneng. Pemirsa. Cekerakmu tambah tulang rangu gak apa-apa teh nambah 2.000-an. Sekali-kali ya pemirsa. Aku tuku teteh kadang kala gak mesti sih. Ada seminggu pindo, ada seminggu pisan gak mesti. Aroma promosi dagangannya pemirsa pendana laris. Kita tahu isi guys. Nek ngomong Jepang ngomongnya tahu pentol. Tak me disusuk pemirsa. Iki jeruk iki asline jeruk iki kase iki. Cuma golek nekane jeruk teteh iki angel. Mantep sore ndul-ndul iki. 7.000 dan ate ngene bangsa. Kapan lagi coba mangan panganan khas daerah kono, daerah kok wong asli kono. Tetep ana cita rasane beda-beda. Padha enake kok pemirsa. Maaf ya pemirsa kita cupuk tulangnya.
Bumbunya nyegrak. Enak. Aku tau jajal ya gawe. Tapi gak iso sedep teteh. Hmm. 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 Lendul, wae enak gurih. Mantap. Pokoknya seneng pemirsa, anggap tak konten seneng, aku jadi malah tambah seneng ngono lho. Tak konten gelem terus ben ambek wong-wong duro daganganku Mbak, alhamdulillah yo rada tambah-tambah sing seneng ngono ya aku malah seneng pemirsa. Ini suran ayam. Isan dan bawangnya sih mari sugar. Jeruk. Lebaran. Njajal cilok guang tulang ramune teteh. Aku lali bahasa Indonesiane, bahasa Jawane tulang rangu nek ngarani apa sih aku lali pemirsa. Tulang rangu kok tulang rawane ayam lho. Sakmono ku yo akeh nek kanggo aku lho pemirsa. Mantep. Sik tak buangi sik iki yo sampai.